Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Gati Seputra saking GKJ Banyumas ing dinten menika Kemis 29 Januari 2026 kepareng macaaken renungan padintenan Sabda Winedhar kanthi jejer berkahono. Renungan menika kadasaraken saking kitab suci setunggal Petrus 3 ayat 9 ingkang mekaten. Aja males ala marang piyala utawa pepisuh marang pepisuh. Nanging kosok baline kowe padha berkahono amarga anggonmu padha katimbalan iku supaya tumindak mangkono satemah kowe padha oleh berkah. Wonten bebasan Jawi becik ketitik ala ketara ingkang tegesipun tumindak ingkang sae badhe ketingal semanten ugi tumindak ala badhe kawiyak ing wekdalipun. Bebasan menika ngengetaken dhateng kita pilih ing saklebeting gesang tumindak becik lan ala badhe tansah nampi pituasipun. Minangka pandherekipun Gusti Yesus, kita tinimbalan boten namung supados kita tumindak becik, ananging kedah saged berkahi sinten kemawon lan ing kawontenan menapa kemawon. Kenging menapa mekaten, awit Gusti Allah ngersakaken kita ingkang sampun katimbalan dados umatipun saged ngelampahi gesang dados berkah dumateng sesami. Amarga anggonmu padha katimbalan iku supaya tumindak mangkono satemah kowe padha oleh berkah. Ing kasunyatanipun menapa gampil nindakaken bab menika? Boten. Awit jagat menika memulang sikap lan tumindak ingkang beda lan kepara kosok wangsulipun. Menika kapanggihaken wiwit kita tasih lare dumugi dewasa. Contonipun, nek kowe dipisui, wales pisui. Yen kowe dipiloro, pilaranan genten. Ananging Gusti Yesus paring tulodo lan piwucal inggih menika bab margining katresnan lan pangapunten. Wiwit nindakaken pakaryanipun, panjenenganipun netahaken tulodo ngantos ing kajeng salib. Milanipun Rasul Petrus ugi paring piwulang dhateng pasamuanipun Gusti supados saged nindakaken katresnan lan pangapunten dhateng sesami minangka babaring berkahipun Gusti dhateng jagat. Paring berkah dhateng sesami ingkang nate damel tatuning manah kita menika perkawis ingkang angel dipun lampahi. Ananging menika minangka dawuhipun Gusti ingkang kedah kita lampahi. Semanten ugi dados titikaning dewasaning tiyang ingkang sampun nampi gesangipun, mangertosi timbalan lan tanggal jawab murih jagat menika kapulihaken malih. Mekaten para sederek ingkang kinasih, renungan ing dinten menika
Gusti berkahi kita sedaya. Amin.